Bul Prabu Pandhudewana panggadhahi putra ingkang boten limrah kahananipun. Celak nyono, doh nyono, cak nyono, doh nyono, mboten dangu malih. Badhe tapes kawibahan paduka miwah kasantosaning praja Sinun. Suman. Aja candhakan kang dadi ucapmu. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi sapa kok lanyo-lanyo matur ngersane Yayi Pandhudewana? Lan maneh Suman. Ngendi ana sima kang kalu mangsa gogore dhewe? Tur meneh wong nyawang kuwi mung winengku dening ambaning mripat. Aja kadok kowe Suman. Kiraku Kang Baku ayo padha bebarengan mapanake pakarti. Ngupadi sarana kang prayoga muring enggal waring panandang kang sinandang dening Prayaga Ngastina. Tan samara pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu. Koko Prabu sareng kula limbang saha kula wawas rinten kula bener sucining paduka kala. Pandhu mboten badhe kasamaran tumrap sedaya ingkang tumempuh jer panandang menika pesthi kedah sinandang. Menawi budidayaning menungso tan kuwa wangi wae laksitaning kodrat kinten kula sucining donga ingkang saged ngranggeh manising wiradat. Dinten menika kula badhe masanggrah wonten ing wana Krendawahana anganti anak kula pun bungkus Kakang Diwati. Kumal ebe bendera renek belambang sarut busananing madya gumabyana srikan Pindho celoniti kumal arange bekti sura ing puro sakate Yayi Pandhuya muga putra pangesawaning pun Kakang andayana murih rahayuning sedya. Satemak si bungkus bisa luar saka saking sambikala Yayi. Nuwun inggih ngestokaken dawuh Kakang Diwati. Iki Gusti kang nyipta jagat tansah ngayomi Prayaga Ngastina.